nglestarekake wit-witan ing tengah kutha. Wit-witan ing jero kutha luwe-luwe ing kutha gedhe kayata Surabaya, Jakarta lan kutha gedhe liyane banget dibutuhake amarga bisa nangkal anane polusi hawa. Polusi mau disebabake dening akeh kendaraan bermotor kang nggunakake bahan bakar bensin apa dene solar. Saliyane iku kita bisa ngasilake oksigen kang dibutuhake saben wong kanggo ambekan. Yen akeh wit-witan ateges saya akeh oksigen kang diasilake kanggo uripe manungsa. Ngelingi saka gedene guna lan paedahe wit-witan ing tengah kutha, mula kabeh wong duweni jejibahan kanggo nglestarekake wit-witan. Pemerintah uga melu nduweni kewajiban lan tanggung jawab kanthi ora gampang menehi izin kanggo negur wit-witan kanthi alasan apa wae. Tuladhane kanggo ngambakake dalan utawa kanggo pembangunan. Mula saka kuwi sadurunge ditegur kudu diteliti dhisik lan kudu ana tanduran gantine. Kabeh mau kanthi tujuan supaya lingkungan dadi resik lan lestari.